celokan. Mantanku wis rabi. Masa? Oh, aku udah diundang. Ya wis Sabar ya. Ya bali. Wah. Sasa kayak siapa ya kok rupanya ngedeni? Iya men, udah tenang kok Megi. Ayo balik. Hei. Mbak, Wah, ngelatih saya bayi. Iya. Mbak, latihan, Mbak. Latihan. Mandek kok, Mbak. Mandek. Aduh, men, kesel aku. Ayo tari. Kayaknya gue latih, ayo cepetan. Woi. Tunggu, woi. Wah, lili iki koclok piye saiki? Mandek, Mbak. Mandek kok, Mbak. Kowe aja ngono kuwi tok, diwangi koclok piye? Ora, Cok. Salah paham ya kowe iki. Golek duit ku ora ngono carane. Aku ora malah ora nodong ya, Cok. Makane ngopo latih? Aku balik lading, Cok. Lading kae mau gogrok kalau. Tak irek malak kowe iki. Ora ya, Cok. Alah. Men, anu sik nolongi. Hah, endi? Ayo rono, men. Sik. Tak irek Ora ya, Cok. Ayo, men, tutup. Mbak. Kuwi ora kan ya, Mbak. Iki rek balik ladingmu tiba to mau. Iya, bolongi men. Hah? Tenan lho. Iya. Iki terus piye, Mbak? Tanggung jawab lho, kancamu mampet lho. Ya wis Mas iki wae, tanggung jawab ya. Wes, Mbak, suwun ya. Wis Mas aku tak pamit ae sik ya. Oh, ya wes, Mbak, suwun ya, Mbak ya. Ya. Terus kita iki piye iki? Oh, alah. Piye iki? Cok, tangi cok. As, lu ah. Ribet.